wonten anu Nawala Mas Gareng. Nggih, menika saking penggemar ya. Nawala to sing modern wong liwat HP kok Nawala. Selamat malam, saya nyawer minta tembang Melati Rinonce yang nembang Mbak Elisa. Oh ya. Mbak Elisa. Ya, diaturake sa Melati Rinonce. Apa ngantuk sa? Nih, iki mumpung ana sing nyuwun. Ya, nek ora ana sing nyuwun iki bingung arep ngaturke apa wong tembang iki sa. Diblah. Kuat banget tok, Tur. Iya. Aku tujuane kepethuk Elisa iki kok wis jumeneng iki jalan ke surga. Iya, jumeneng. Heeh. Upama urung merintis jalan. Ki bulat, bocah iki sidat apa bajak laut to mulai. Semangat to. Energik. Iya. Menandakan masih muda. Aku merespon ada tangan ya dipakai gitu loh. Emangnya aku cagak gundulan. Waduh. Menika wonten ing nyuwun Melati Rinonce. Melati Rinonce nggih. Iya. Ngagem bawang mboten. Ngagem. Oh, nggih. Ada turu. Yung. Lek iki Semarangan tenan to. Semarang napa bawaan? Apa, Dok? Enggak apa-apa. Mijil nggih. Oh, mijil kok aja turu. Ya wong isih yaene kok. Kang katulur. Nah, kang katulu. Rerancin meledi. Bejane sing duwe. Piye? Durung ana e. Bejane sing duwe wis ayu, swarane apik, gampang diapusi. Ya. Diapusi. Ya ampun diapusi. Lah, berarti kowe pinter yen ono kira-kira. Jangan. Pinter sekolah kok. Wis di pacar, Nduk? Dereng. Kok mbok nggurke iki? Heh. Kula ajeng sekolah. Kok sing katanganmu kok digurke piye? Orang tuh hidup menjalani hidup secara normal. Kalau sudah waktunya seperti dia, aja digurke atine ya nggo kanggo cinta barang panjenengan pacaran. Wah, jenis kowe. Iki lagi dodo. Ya maksudnya iki dijelaske kok ya. Atine aja digurke, kudu diisi. Diisi, diisi cinta. Tapi harus sama laki-laki gitu. Atau bisa aku isi cinta kan enggak harus sama itu ya, maksudnya pasangan gitu. Sama orang tua juga mengisi cinta. Nah. Sama guru, sama itu kelasnya berbeda. Sama Mas Gareng pun kamu harus menimpali. Mencintai kok menimpali. Menimpali. Aku siap-siaga. Aku siaga satu. Oh, ya wis, pokoknya sing penting hati-hati ya. Cih, pengestunipun mawon. Mawon kok pawon. Mawon. Oh ya. Mawe wuyung
asli ya ana separo ngene raine ana raine sing kene ireng sing kene putih aja ngrek-ngreke pasuryan. Oh iya nek gambare yo ngerti yen gareng kuwi ning omah piye. Ha iki kok sik aja do rame sik iki Pak Haji Hanafi nyuwun tembang napa Mas Ngidam Sari Gubuk Asmara Sriyuning Grajagan Banyuwangi. Wah, mantap. Wah, ya piyai. Wah. Neng ati iso ces-ces. Wah, matur sembahun, Pak Haji. Mas sing nobar dijotos wong. Kok dijot? Napa? Biru erem. Entuke biru erem. Lah apa? Heeh, terus ya. Lekae wos mrene yang berkembang melati rinonce tondo yang di tetepeng kasaku nane. Nembang Elisa wis pas banget. Ha iya. Nah, aku jan rasake tenan lho iki. Penak nggih. Kowe ket sore omong ki ra kesel to. Wancine wong kok ngene mau tinggal ngobrol. Lho, ngapae? Bojok. Bojok ngapa? Pegel. Ah ngerti pegel kok mau mangkat. Alah. Ora. Pos total. Anu. Apa itu nanya suara nanya Elisa pas nanya melati rinom seki Buen, sempelok sisan boya Yo, sa lagi biru erem nah Iki pasalonku cahki kaya diwalik lho ya. Kaya diwalik piye? Artinya penampilannya kaya ngono ning bareng nyuwara ya wis aluse kaya. Itulah keistimewaane. Ya. Dene nek omong Jawa pancen kagone nek mulih nembang iso luwes. Memang wah Ali Sakijan itulah Yogyakarta. Ah padha sampean-sampean ki ora nganggo putih-putih nggon rai kagok. Wagu rupane ini nek putih-putih dadi luwes. Ya ora jane biasa Mas aku bali. Cuma yang biasa, yang rada dan gitu biasanya nyeparo.
Nyeparo piye? Nyeparo mulu, karo tengah mulu. Oh iya. Ya ora dandan ora masalah sesuk. Ora, yen aku tetep bagaimanapun juga identitas ini saya bawa sampai besok. Nah, tidak akan saya rubah. Iya, kudu. Bahane ya padha, apa-apane padha, tapi identitas wayang orangnya tetap yang saya bawa. Betul, panjenengan ya kudu ngono. Iya.